tembang sinomno. Oh ngono. Iki nek jarene tok sinau mengku teges pitutur luhur ya becik merga iki sing ngripta kuwi ya seniman ing becik. Mula iki oncek ana. Oh iya tak rungokne mak. Heeh. Tegese eling Gusti kang peparing. Wong sing kaping pisan ki sing utama eling Gusti kang murbing jagat sing nyipta kowe ning alam donya ki ya Gusti, mula kudu eling. Dadi wong eling ki ora mung wong bar semaput. Oh ngono. Mula eling lan waspada kuwi tetembungan sing pas. Oh ngono. Jebul ya pitutur ya mak kandhane kok dibacutke. Yo. Budaya kuwi pancen apik lho nek pinuju tak kandhani. Mula akeh sing padha kok ana sing ana acara kaya dene mertidosa njur ana piyayi sing nggo bathik kuwi budaya ya luwih-luwih Jawa kuwi ya budaya munggo no. Arep piyayine lemu njur sandangane nganggo bacis wangun ning ya luwih wangun nek nganggo blangkon nganggo Jawa ngene iki lho nok. Kuwi jane budaya Jawa ki pitutur ngluluri marang nenek moyang biyen nok. Oh ngono, pancen kudu nek iso sesuk sing gari nek rasulan sing among-among ku nganggo budaya Jawa kaya sing cah nom-nom ku mau pancen apik. Kuwi nglaketake pas duluran mergo kuwi sing jenenge budaya karo Jawa kuwi Arab karo budaya kuwi kudu sambung no agama kuwi no sebabe piye mlono tetembungan Arabe digarap Jawane digawa nyatane piyayi kene cah nom-nom do wangun jumbuh nganggo blangkon tegese kon tumindak jujur blangkon kuwi rak mengko teges blak-blakane takon. Oh ngono. Njur nek nganggo adeking sing jejeg komplit kuwi tegese nganggo keris. Keris kuwi tegese aja ngeker barang sing wis ginaris. Oh, lah kae cah nom-nom kok nganggo jarik kae. Jarik ku tumrape agama Islam janjane ora oleh mangan sate kirik. Mula kuwi budaya ki kudu disinau no. Ya, heeh. Nek ngono cah nom-nom kene ya ana kemajuane apik. Apik kuwi pitutur malah sore mau ana dalang bocah. Ya muga-muga dadi linuwih sesuk tekan ngendi-ngendi ya no. Heeh. Ayo dibacutke.
wong ning Madyapada iki sing jenenge wong urip umum nek sing jenenge rerasan no ya aja to kok sing urip sing mati wis dirasani akeh iya ngono ya Mak mula wong gawe becik diwales becik kuwi utama iya wong gawe elek diwales elek kuwi utama iya ning jane sing apik wong digawe elek ning bales becik kuwi luwih utama no. Oh ngono. Lumrah nek wong gawe apik dibales apik kuwi lagi lumrah. Yo. Dadi nek kudu sing gawe elek ning bales apik kuwi jenenge wong sing ketrima utawa wis dadi. Oh ngono. Ngono ya Mak. Aku ya gumun bengi iki wayangan. Monggo kene iki anggere wayangan anggere nganggo sone sing kagungan dalem mesti apik. Lah iya nok saya meneh ning nggone dhewe. Iya. Wong iki ya wis nang ndi ya sone ya wis tekan ngalih-ngalih kok nok. Ya dienggo pengajian, ya dienggo hadra, dienggo wayangan ya oke. Pokoke ora sentimen nok. Karo agama ya iya dicaguhi, karo budaya ya diuri-uri. Ngono kuwi sing apik. Iya. Mula sesuk aja kapok. Wah. Iya. Ngono ya Mak. Wis anggere ning kene iki tenan aku mesti wis engko dandan ning kono ora usah saka omah nek wong ning kene iki wong nyantai kok. Ha iya. Biyen aku ya sok tuku bubur wong omahku ya mintan kono. Ha iya, ayo tuh geno kuwi. Awi iku. Iki mau nok. Ya piye Mak? Kowe mesti lak pangling to. Aku ketoke ora pangling nek ning dusun jaten kene. Pancen ya kudu ngono awak dhewe bersyukur marang sing gawe urip Gusti kang mubing jagat. Dina iki awak dhewe ketiban sampurna. Ngono. Rikala dina Kemis kepungkur panjenenganipun Bapak Tugena iki lak cukup telepon wae nek wis kekadangan. Ngono. Awak dhewe pokoke diaturi nyangik nglimbuk ngono pokoke dijaluk ning kene nyangik nglimbuk sing apik iya mongko panjenenganipun warga kene sing kagungan dalem iki wong ya entrengan no. Oh mula iki tamu-tamu sing rawuh ya komplit-plit
iki do rawuh kabeh. Mongko tenan no. Wah, jane sanggre muni wayangan ning kene iki ya ana tamune spesial, Mak. Pancen ngono no. Awake dhewe iki ning kene iki ya aja to kok ning kene no. Aku ki sing jenenge wayangan. Iki mongko jumbuh wayangan iki nek sing trep ya nggo panggung ngene iki. Lah bengi dalang kenong genden ning dhuwur liyane ning isor sebabe. Ayo ming kahanan nggo nek kene wong Jembar kok no. Iya. Ya ana ora ninggalke kewajiban. Ya iki sing kepareng rawuh panjenenganipun Ketua DPR Bantul Bapak Hanung Raharjo DPR Bantul. Nggih panjenenganipun ingkang kaping kalih Ibu Andriana Wulandari anggota DPR Daerah Istimewa Yogyakarta. Wah, jan mongkok tenan aku nok mongko sing tak umukke apa? Muga-muga panjenenganipun Ibu Andriana Wulandari pulung dateng para warga masyarakat, tegese pulung mampune ulung-ulung. Nyatane ya kabeh kene ya dibantu kok, Mak. Pancen ya aku wis diceritani ngene-ngene. Wah, jane lok tenan. Oh iya, sing kaping 3 Pak Sugeng Sudaryanto DPR Kabupaten Bantul, Pak Lurah utawa ingkang mewakili Polsek Pandak, Babinsa, Babin Katimas, Pak Dukuh Jaten, Bapak Ari Hirmawan. Wah, jan komplit-plit. Sedaya warga masyarakat ing Jaten kene komplit no. Oh, iki mongko raming sak pedukuhan tak kandhani. Iya, jumbuh gandeng telung pedukuhan. Jenenge karawitane iki nak duwe jeneng. Mula dijenengke Tri Laras Manunggal. Njur bengi iki kula mendhet lampahan Wahyu Tri Manunggal. Dadi pedukane telu jenenge Laras Tri Manunggal, lakone Wahyu Tri Manunggal. Sesuk nek iso iya. Nek wis bar wayangan iki bubar, kanca-kanca warga masyarakat kene ya do nyelengi mboko 10.000. Iki nek genep 3 tahun lumayan lho. Iya, oh. Wah, kowe iki senengane sok ngarahke sing ora-ora. Niki malah kula dateng para pamirsa niki omong kesian niki nembe wonten WA. Niki wonten saking nggih dusun pundi niki? Wo, tesih Pandak niki Gunung Sepikul. Wah, elok. Gunung Sepikul piye? Niki badhe nanggap benjing tanggal 17 Juli gamelan komplit ngangge bintang tamu Mbak Tatin kalian Mbah Waluyo saking Gunung Kidul. Yo tanggale piro mak diumumke? Tanggalipun tanggal 17 Juli. Namung dadosaken ing kawuningan taune dereng cetha. Lah nek mbok menawa musik kok aku. Ngono yo mak. Wah. Gek iki ana anu no sumbangan laguan. Iya, oh wis diaturke pokoke. Lah wis pokoke tak aturke kabeh wong sing jenenge kula ki nang Blokasuta. Ngono ya, Mak. Iki mongko saking sing kagungan bis niku lho. Wah, ayo elok ya. Diwaca kabeh no. Heeh. Diwaca kabeh. Andika bis transport. Oh iya, iki njaluk tembang apa ditileki. Nek ora ana apane tembange ya engko dipokoke waton ditembangke. Iya, Wah, jane tenan kok ana. Ana lho nek sing jenenge. Lah iki kok ora ana jenenge iki sapa iki? Iya. Ana apane, Mak? Ana setitik rezeki. Ya apa? 20.000. Iki 20.000 ora ana jenenge sik njaluk oleh-oleh. Iyalah wis ora apa-apa dipinangkani ngono. Iya, oh. Terus iki ana caping gunung. Oh iya caping gunung. Dijengglengke podang kuning wis akeh banget no. Iya, oh. Panjenenganipun saking keluarga Bapak Sumadi nyuwun lagu niku caping gunung lan panjenenganipun ing kekagungan dalem mau ya sepeling kali kula. Ki pokoke le aku nut wis pokoke lagune sakarepmu. Lagune njaluk melati rinonce. Ya oh, wah wis ora apa-apa lah kepenyuwunan sing kagungan son kok ya mengko nek sone dipateni alamah. Ya nek kono seneng lah nek aku ya sing ra penak kok ya. Iya, dilumpukke ya, Mak. Lah terus iki no ya dirapet dican iki saking Kang Yanto Warung
nyuwun langgam gugur gunung lantaran mbok yo mesem. Rokok sukun kangge Pak Dalang, rokok tenggo kangge para wiyaga. Oh ya, iki sing sukun nggo dalange, sing tenggo nggo wiyaga. Lho nek ora percaya lha iki wong utuh e. Lah sindene pucange. Lah sindene mengke sing diuduti. Nah, niki coba ditumke Pak Bambang. Ditumke niki rokok nggo wiyaga. Nek ra mantuk geno kon ngalah. Niku sakne wong mriki. Ngono. Mas Mariadi yo mau njaluk lagon melatih nonton lah iki sing tak utamake sithik nok mboko siji. Apa? Mas Andika bis napa iki? Sing kagunan son. Oh nggih, sing kagunan son ndak dipateni mengke. Ya melatih rinonce. Ya sepanjang iki kudu nganu kok no. Awake dhewe ning kene iki kudu pokoke ya melu entengan ngono wae no. Kula iki nek nyun sewu angger wayangan wonten mriki mboten tau kok takon dana. Tanggal semene Selasa siap ning kono engko ki mbuh hitungane rute gena ki piye iki. Wah, gek mongko wingi tok-tok nyo, iki nek nggo jajan tuku udut gek kuwi klebu panjer kuwi. Ayo ora apa-apa. Nggih, melati rinonce wah sindene ana papat. Ya, mengko ya kebagian. Iki jane nyuwun sewu, niki jane kuwalik. Nek kudune sing dumbulke iki dalange malah sindene mumbul, dalange medhun. Iki kepiye iki? Lah iki ana dalang kok ngebrok iki. Ya ming sedune ra nggo kursi roda. Iya. Wo manut castinge ya. Ya, sekarang yo. Ayo no. Ya. Ngelatih loncat pelok. Iya. Aku seneng sing gampang piye, ora ditangga. Mojok. Kang kaculu raronten melati ngaleloka tonton rena wengi tansah dadi impen pepuntone fantastiko tulung ewang manis engkang mawe uyung Melati rinonce
iki mau sing bawa Pak De Sugeng iki jan. Kuwi pancen wiraswara ning ya sok kisruh. Ah piye? Lah wong kon dadi toprak. Senengane kok dapukane sing gandrung wae nok. Ya. Amargane nek kaki dadekke lakon ki ora wangun ora pake kok. Iya. Kae dadekke Janaka ya ning sikile. Bebek. Jan ora wangun-wangun kok, Truk. Ha iya. Ngono ya, Mak. Kene iki ngene nok jane nggon seni budaya ki maju tenan nyatane ya paguyuban karawitan ki maju nok. Kaya ngono. Sinden-sinden ya ana jane pandhak kene iki nok. Sindene kene ya sing ajaran ya ana ning wis wani pentas. Ya ming mergo dalang aku. Nek liyane mbuh. Bisa lho upama melu kisbat ora wani lho. Ha iya ya ming pokoke anggen nuwun sewu. Saben desa sakniki pun dibantu gamelan saking pemerintah. Ha niku mesti njurdo latihan buyub rukun. Nek wis wiyaga iso sak desa kuwi sing nyupraktek aku. Iya ming anggen mara njejak mesti pun cepake wiyaga. Ha Lah kula sing teng Gading Reja rika teng kidul nika kula wis ayem e. Ayem piye, Mak? Lho, aku rak kon mayang ning kono kon nyambut gawe ning kono dalang tok tanpa ngukanta kanthi tak kandhani. Iya, lah aku takon, niku wiyagane pundi? Hari iki Mas padha latihan. Lah aku rak mantep. Njur sing tak takoke niku sing asta kendang sinten? Jarene dalang Gading ngono. Gading dalang Wahyu to. Aku lho rak mantep. Iya. Jebul kendangane kok kambil tiba. Mung telbuk iki jane iso apa ora aku ya ngono. Iya. Gek nek nanggap ning kono tenanan mongko wah gedhen kek mung teng telbuk ngono kuwi nok. Ha iya. Ayo ora apa-apa wong dicepaki kok ya Mak. Lah saiki mung dalang malpraktek niki kondange. Ayo. Monggo kula ki angger pasang story kula sok ora kepenak dhewe. Pergane kepiye? Lho nganggo kok ora tau nganggo aji laras kok mesti. Lah kok iki malah tri laras manunggal. Lah kok iki malah Patra Wirama. Ha ya ora ngerti kuwi daerah Patra kono jenenge Patra Wirama. Oh ngono. Yah Nak, iki winangali pamudhut sing mau nok diteruske. Oh iya. Saking keluarga Bapak Sumadi. Ya. Oh karo Mas Handika mau. Niki pokoke caping gunung dijenglengke. Sing nembang sapa? Sing nembang Mas suwun Yayi Panggang no. Oh sapa? Bu Nilce. Oh Bu Cenil ya. Disuwune rawuh to kepiye? Sinden kondang kok no. Sinden kondang kok ratu ngejak. Lah kula ki jane pengen ngejak ning dalang-alange Sugeng. Anjih. Nggih. Ngaturaken wilujeng dalu para bapak ibu sedaya. Nggih, mugi-mugi sedaya sami sehat, warga jaten murah rezeki. Niku bener wong-wong dadi kirim iki berarti pun sehat kabeh. Anjih. Nek ora sehat ya ning dalem. Oh lha nggih. Mboten sami mirsani. Niki wau kadawan napa Mbak Yuli? Caping gunung. Oh nggih. Nggih sak saged-saged kula nggih. Wah sampean ki pun misuwur kondang kok saged-saged. Ampun teng mriki kono nek kula nderek latihan iki tanggapan lho niki. Tak kira sepel. Mboten ya. Saben bengi nyawa Jan wiyaga 170 jan apik tenan.
hambatan ki mesti apik kok. Nek tanggapan ki masuk rusuh. Iya. Mergane nyang-nyangan. Iya. Nek iki ora sah kok ya mangkat ngono dadi perkara mbuh ku hitungane tugena. Nggih ingkang bakung menika guyub rak nggih katon regeng terus ndadosaken rame. Nek ana sing penting nggih sing penting mangkat nggon petung tiba nomor 17 lah tak lakoni iki. Kembang wae wetahon guna beda kalih padatan. Beda lah adat iki mah mlempem, Cik. Nggih biasane nek arep entek iki banter. Niki jenenge diwet-wet. Oh, Diwet-wet. Pacita. Sarwi. Bareng dicepetke malah kewan ngecaki. Panas. Iyalah. Panas udan haling-haling cabang hanggono tekeke rasa dinggo. Tekeke wis ora ireng. Kuwi nggone waluya. enaden atan sarta suara sulelan Kumandang suara
ning saiki apa lali neng ngono tak jadangi bersatu ya guyub. Ning ngarepa wiyaga ki bersatu, guyub kuwi nek ana sing nanggap ya. Lah tenan lho arepa bersatu apik, apik ora ana sing nanggap. Iya, Mergo ketrima. Tegese ketrima wiyaga kene iki ora ngarani rego dhuwur ning sing penting iso metu pentas wis seneng tegese nguruni kabudayan Jawa. Ngono nek kuwi sing apik ngono kuwi. Nimbangane kok tanggapan dhuwur-dhuwur ning setahun pisan. Ya. Kaya aku ngene iki ya. Wah, ngantek dina iki lali aku mlebu. Diemben ki meh ilate kolu. Mergo laris. Iya. Dadi ki nek jeneng-jenenge laris payu tekan ngendi-endi aja kok dianggep nek mayang apik mergo murah. Oh. Ngono ya, Pak. Nggih. Panjenenganipun Bapak Sumardi sak keluarga iki mau nok. Ya, njur sadurunge podang kuning aku tak dongeng sedih lho. Piye? Lah iki ngene nok.
Panjenenganipun kadang pilih sepuh sing keparang rawuh ya kan tamu-tamu her lho kok tegese her iki piye lho lek piyayi-piyayi iki ora sing tak umukke iki apa to nek ngene sing jenenge nuwun sewu kene iki ana dalang panjenenganipun Bapak Ramijo Pak Tekno ana dalang no iya ning sing tak umukke apa sing jenenge sabetan yo mah luwih apik kaya sing arep mau iya sapa kamu adiku lanang mau iya terus sing jenenge suluk bener wae alangan tak kandhani mula bingi iki awake dhewe tekad madhep mantep no iya ngono ya mak lan piyayi kene iki ngene no kabeh ki entengan sing jenenge wayangan iki rebutan piye wah nggon kula mawon lah mula saiki jarang ngerenjaten kok wayangan ning daleme Pak Jumio iki cetha jarang sebabe piye cetha ning kene sisan bergane sone ne mindah rasa aduh ngono ya Bang tur dasare anggere ning kene iki to no kuwi kelingan piye wah bubure tonjo lah sing bakul lah iki mongko sing kagungan dalem sapa lho Mbah Demang pokoke diaturi munggah panggung no oh iya disepoti co oh iya kesenian budaya ya iki tok iya nyuwun pangapunten Mbak Limbo yen kula ken munggah niku ken napa nggih niki ajeng resep bumbune bubur niku napa mawon miturut Mbah Cakrajaya nggih niku ndonga niku sing penting atine mantep oh nggih niku cetha niku senajan kleru atine mantep nek iso kleru ku sing seru nggih Mbah Cakrajaya niku gaweane nderes. Weh, gaweane nderes. Ah, le donga ya kayuku, ya kayumu, ya kayuku, ya kayumu. Oh, ayo. Iku nite saged dados emas. Oh, dadi ya kayu ya kayumu. Nggih. Ya, nite iso dadi emas. Ning niku ora resep ajeng nderes. Nggih. Resep bubure mau. Oh, resep bubur nggih donga ngoten niku. Oh, lha nggih mergo bubur ki yo nek gawe saka santen kambil ya nggih ono sambel rapete. Nek upama dados emas mangke dia tumbas dawa kagol. Loh, kok kagol pripun? Lah, jono ajeng sarepan bubur dados emas. Weh. Kok sampean iki iso lucu. Nggih, binjing anu nggih. Nek kula mayang jenengan dadi bintang tamu kula napa? Wah, mboten saged kula ompong niku. Weh, lah kula nggih ompong nek. Aja meneh kok nggon waja niki, Mbah. Aja meneh kok jenengan ngomongke ompong. Lah wong lemari siji wae nggen kula keli kok. Mergo kula dual. Tak kira nek. Niki kula ken napa niki? Ken nembang, Mbah. Sak isa-isane jenengan. Pokoke ya kamu. Ning mangke nek dadi geguyu pripun niki? Malah jenengan kula sawer. Semanten kula glamber-glamber. Lah niki rak teng daleme piyambak jenengan to. Sone nggih apik. Niki ki jenengan bebas. Nggih, ajeng jabuti wayang sakniki nggih saged. Mboten kula penging nggih. Wong jenengan sing kagungan dalem. Nyuwun pangapunten lho Pak Mardi. Kula namung ngoten iki. Nggih, mboten apa. Wah, nggih, wah niku pancen piyayi agung ya. Mangke dituturi nggih Pak Mardi. Saut. Nggih. Maune ra teng Jiron Guwa kali Mbak Menun to jenengan. Niku teng Jiron Guwa.
Wah. Lah nek iki aku urung nyandak. Ya, nggih. Kontrakan Blambangan. Niki nggih kula ken napa niku? Ken nembang niku pelok ontran-ontran. Dene mung saged kula. Oke, pelok napa Slendro? Oh gandrung. Sinom mawon. Oh sinom nggih. Nek gandrung mangke nyonyah kula ndak bingung. Sampeyan ya kurang cara kok, Mbah. Nek kudune sampeyan lajeng ngadekan gandrung, niku nun gawane sampeyan nggih ben tilem riyen. Mboten saged tilem, Mbak. Niki nek dereng buat dereng tilem. Oh, dadi nunggu limbukan kula lagi iso turu ngono. Nggih, nggih. Jumeneng kek rada wangun. Nek mboten nggih mboten napa-napa piyake sepuh mesake kowe. Ayo ngadeg. Sinom mawon nggih. Wis ora Nuwun iso. pangapunten nggih, Pak. Mangke ditutut nek mboten saged. Nggih. Nek mengke ajeng dituntun apa dituntun? Dituntun. Oh, kok kita dituntut. Mboten lepat dituntut. Nuwun pangapunten nggih, Mbak. Nggih. Nulat kalaku Seniman sing wadon sandiwati sayang uripe tumrape wong tanah gawe janji sabar aja kesusu sawae jembar jembang urine lemu-lemu iya ya wong agung ngesti gondo panambahan seno pan Akapati Sidarana wanak Pinapsu tapa Aku dhisik arang ngenteni becik arang niteni yang ngono-ngono Yo, alon-alon. Amangon
nggih kula niku ngoten niki saged. Niku pun sae, Pak. Sing jenenge wani maju ning panggung niku pun sae banget. Apa meneh kok nganti nembang luput ki ora dadi apa jalaran wong ki ya kanggonan luput Mbah, kleru kuwi wis lumrah. Iya, ning sampean niku pun diluruske pun niku mau meh bener sing pungkasan. Kula ngoten niki sik nanu nggih Pak Mardinika. Jaman riki wonten ketoprak niku kula namung dadoske teng alas brandal niku. Oh, dadi sampean malu dadi brandal. Nggih, namung brandal. Napa-napa namung brandal. Sok meneh ampun ngetutke nika. Niku riyen nggih teng riki nggih. Oh, aning sampean kok ngetutke kok brandal, ngetutke nek mangetuke sing ndang niku. Elek-elek niku tembung biawara nika. Nggih. Wah, lah sak. Ding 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 sesuk Pak Mulya pangan macan jam 8 ngoten. Oh, dadi niku jenenge pertanda. Oh, nggih. Nek nika beda nek sing nika sing jenengan jan nika. Nika mboten ging ging ging. Tuk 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 tuk. Tuk tuk ki ora Pak, tuk niku petuk. Tuk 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 petuk. Nggih, sembah nuwun, Mbah. Nggih, pangapunten nggih. Mboten napa-napa, binjing mbok menawi wonten wekdal longgar nek kula manyang sok nyusul, Mbah. Nyuwun pangapunten Bapak-bapak sedaya gandeng kula mengoten niki nyuwun pangapunten saderengipun. Sampeyan niku bebas Mbah mbok ajeng nyuli ndalange mboten napa-napa. Pakai mengsane gojang gading. Wo, lagi min gara-gara nggih, Mbah. Nggih, sembah nuwun. Kok parapane kok Demang ya. Wah, lha kuwi nek dapukane mbiyen karepe ngono ya arep Demang ning toprak kuwi ning ya gandeng srawung karo Mardi. Ning dadi brandal. Ya. Wah, apik tenan iki malah ngomongke ontran-ontran jaman biyen. Ya iya. Ya pancen iku ya tiba klebu wong biyen kok ya ana mula prihatine gedhe nyatane ya toko sithik putra-putrane do maju ana kemajuan. Iya ya Mam, ora dieling-eling nyayam songo-songo. Ha iya. Pancen yo tak turuti yo apik tenan yo Mam. Biyen-biyene tak kandhani yo. Jaman biyen mayang sepisan ning Jaten kuwi rak ben yo diringi wiyaga dicepaki no. Iya ning urung ngene iki saiki ana kemajuane apik. Biyen urung ana gironge saiki rasah njikuk njaba wis ana gironge. Iya ya Mam. Ming nyun sewu pengendere niki kok anu ganti niku ora kok mergo ganti pengendel mergo sing kulino sok gendel kuwi lagi nampa musibah nampa ganjaran napa pinjenenganipun bapa sawab. Iya, mulakun nggawa kanca gendang gender karo demung ngono ya Mak. Karo waranggana siji ngono. Ya awake dhewe sing penting anggere ora kudu kok gawe tarif sing masyarakat bae sing ngekeki rego Pak. Ha iya pancen ngono aja nganti kok awake menentukan. Mergo saiki akeh piyayi-piyayi luhur, akeh dana-dana kuwi saka pemerintah ngundang dalang mah seneng sing menengah ke atas. Yo. Nek kudune pemerintah ki ngundang dalang sing menengah ke bawah. Wong sugih dibuyuki dhuwit, wah tambah sugih. Iya. Mongko nek jeneng kualike jaman ki tenan. Ha saiki nek ra umum to sing jenenge do ngomong ke MBG. Jane MBG ki apa to? Kuwi tegese Mbah Bagong. MBG kuwi nok ya ngono ya Mak. Mula awake dhewe ora usah mikir sing tekan semono sing baku ana rezeki sithik ditampa, ana rezeki akeh disyukuri no. Iya, ngono ya Mak. Tekan kono-kono ki ya mergo ora kok aku ki mungguh duwe karep sing ngene-ngene ora sing penting akeh payune, akeh sedulure. Ngono. Iki sing asta kendang panjenenganipun Mas Turyadi. Yo ku ya sarjana seni nok. Ya aku ya mulang karawitan ngendi-endi ning ora pamer. Nyatane bengi iki alhamdulillah selo. Oh ngono. Biasane sing kendang itu geno. Gue anggere wis bar gara-gara ayo gek playon. Ha iya, Gek engko nek rampung wayang, ya biasane nek kang tugeno ya kaya pekene wis mlaku tumrape wong kene wis mlaku nyatane aku ya dikendangi pindho ya sapik runtut. Iya, ning anggere bar wayang, wau sae mboten Mas. Aku ya sae, ngono lha mergane dite sing cekel kono ora dibayarke. Ya kula tak alem sae kok, Pak. Wah, jan tak alem sae, apik. Nek ku apik ki mergo kuwi sik cekel kono ce. Ha iya ya, Bang. Pinten nek muni. Sae mboten Mas, sae aku ya. Ora ketung jempole sikil dibuntel kaya apa mergo kejepit
panggung apa kepiye kae iya. Mas, kula bareng kendhange sampean Mas sikil kula abuh. Waduh aku ning yo dilalah ndang cepet mari no. Iya. Kae ketoke meneng-meneng ning aku ora tau ngerti ajar kendhang iso ngendhangi wayange ora elok. Iya, oh ngono ya Mak. Karo biasane iki rombangane kene ya ana Pak Dialip. Ha iya, kulino ngedram saiki mah luwih apik. Piyayene ya lemu dasare sik enom. Iya. Saking mumpung kene nabuh wah. Ayo. Malah meleset. Soale apik tadi. Nggih, iki wajenke podhang kuning. Oh iya. Iki miturut mau podhang kuning. Ah, semarem no. Ya, sindene sapa? Sindene tak kae sindene piye iki nakrung piro ya jane sapa to? Wo, alah, sapa? Kok ming walah. Bu sinten namipun? Bu Yayu. Oh, nggih Bu Yayu, heeh. Mula sok dijak to bocange. Weh, kula ki nek tanggapan ki mesti cepaki sakniki. Wo, Nggih, ngaten. cepaki amplop kula kon ngiseni. Dadine apal. Nggih. Udang kuning. Iki manuk lho kuwi. Manuk. Nadyan wujud temoh ngapaksi agawe talineng brontong halus manis tur mraati wasuwen kula lana golek isi podhang jenang Goleki podhang jenang. ipo bunga ing atiku nyandeng bisa dadi